apa ini? Nah ketemu sayang lah. Lah kok ora telepon apa ya sih? Salah toh. Aku kan masih kayak surprise karo sayang. Enggak sih. Tapi Loh, Win, ngapa nih ini? sama siapa sama? Aku sopo? Oh, Aku sopo tuh? kok teko ganggu wong wae. Iki pacarmu. Oh, Mas, iki pacarku. Piye? Sorry bos, sorry. Aku mesti ada pas lemari Wiwin yang Facebook. Sayang janji karo aku yang sayang ora bakal ninggalkan aku. Iya, aku janji. Aku rak bakal nikah karo kamu. Aku ya janji aku ora bakal ninggalkan aku. Janji. Janji tenan ya. Aku tak mengerti yang ku rasa, yang ku tahu ku selalu bahagia. Jika ini cinta bagaimana? Maaf yo, maaf banget. Maaf, aku wis nunggu suwe ning kene. Aku baru ono acara mendadak. Alah cowok sok pancen ngapusi. Menan sayang, aku baru ono acara mendadak ki. Ora percaya aku. Ono apa ngajak ketemu aku? Aku mau nyari sesuatu karo awakmu. Apa kuwi? Aku mau weruh pacarmu karo wong wedok liya. Awakmu aja gawe-gawe ya. Gawe-gawe opo? Aku yakin mau weruh. Aku mau ngerti awakmu. Aku mau nyelametke awakmu teko lanangan kuwi lho. Nek awakmu meh ngejak ketemu aku mau ngapa ngelek-elek pacarku ben ngentukke aku meneh. Maaf, aku ora iso nrimo awakmu neh. Woi, Saiki awakmu wis ngerti to. aku Aku opo? njelok ngapura Mas. Nek ngapura kowe berharga ra ono ati sing kesiksa. Aku tak mengerti yang ku rasa, yang ku tahu ku selalu bahagia. Jika ini cinta bagaimana? Sungguh aku nyaman saat bersamanya.